nelongso iki mikir sapa. Gue joget Pak Kabur. Banget ora ngira nelongso atiku serewunge tenaga ada papa. Ngateni kulo Mas. Nggih. Senggak-senggak bareng. Nah, bareng kompak nduk, Mbak. Tenan. Kompak, apa ana sing lur geber kuwi? Wis ruwume dhewe lho iki. Enak ta ngono kuwi? Wah, tenan beg nduk kuwi mau. Aduhane. Ya. Terminake bening kula bapa Arno dijelaskaken ya mbek pilih saged ora ngepegale wonten kalondangan alus saka pariso kadang asima iya Oh,
Mas Astina. Kok enak ini ketenan po, keplane Mas. Mas Peong lho weh, jane yo trenyes-trenyes ning ati. Oh, ngendang namine Mas Peong to. Mas Peong. Oh. Nek tepangan sih, Mas. Cih. Jancuk wilik ning wae. Nek sing flash ya. Sing iki sinten namine ning ngene iki. Iki to. Iki Darno iki. Darno to. Oh, Darno ta sene. Nek sing iki ning ngene iki. Simin. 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 Kepanjangane apa? Ha ya Simin, Simin Likiti. Kayak saya rambutnya enak wani. Balah aku tenan kuwi wong kurus saka Brasil. Tekan kene nanti diet balik bingung. Halo, Dek. Kapan itu? Balah sumben, sumben undangane teko. Iya, ndange. Lah kuwi sing kuwi iki sapa jenenge? Siti, Siti. Iki sing jalan HP kuwi. Bocah kentangan. Hah? Bocah kentangan. Kok kentangan, Mas? Asli kentangan. Asli. Lah aku karo kene ning kono iki. Omae ngarep musala. Halah-halah Banjar Jawa ya. Halah mun ning kono ki apa to golek panggonan kok. Sing asline ya kentangan cak kene. Nah iki sing iki, sing iki, sing iki. Lah iki bocah Yogja. Kok Yogja? Heeh, adoh, Nduk. Waduh. Adoh. Saka cah. Iki dagangan kabeh ya, Mas ya? Asli Joko kabeh. Sing kapak ya kitok kok ning Payu sana. Jenengan kok gumujeng ta, Bu? Kuwi pacarku ki ya iki kok ya. Karo. Kapan aku ning dindingan intele tekane ning omah bubuk. Esuk kowe jare nyuwun adik tak konokne lho. Ya ampun, isin lho, Mas. Ayo padha kene. Anu Mas Peange. Anu radi mereka lho, Bu. Radi engko nek masuk angin ten kloso mawon nggih. Rodok nyedak sing ngendang mawon. Eh, bocah iki. Bocah kok ya oleh open lho. Aku ke tenan sak nggon ngene beban ngono aku. Ta tenan rejekeni tenan. Saiki nggo asisten bareng. Hajahanmu. Ya dikene iki lho garapan anyar iki kok padake. Mas